Nih, iki piye? Kopi ana, gula ana, kompor ora nggowo. Aduh, tekan ngene ya. Tanggo kompor. Ngene lho. Aku saiki karo tutorial iki carane gawe wedang ora nggowo kompor. Nih, rene tak kandani alate. Ayo rene. Tanggo kompor iki. Apa ya iso? Piye lho carane memasak kopi ora nggo kompor? Air fryer sana ora. Panas dingin. Memasak kopi tanpa menggunakan kompor. Kopi mulai kurang bodoh. Boleh masuk ya, weh. Panas ya. Orang yang kompor, dari semua kewak. Ya, kopi. Ini loh. Kopi ini disuai. Memasak kopi tanpa kompor lur.